lenggah enten papanipun piyambak-piyambak ning sing baku mat sinamatan aja duwe rasa cubriya sing ngala. Iwang Agung, mugi ngayomono marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang raying Amarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Indrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalan kong bombong raos sing manehipun ing Ngoroko Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manehipun ing Ngoroko Indrawati. Namung kepareng ing Ngoroko ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngoroko kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu ing Amarta. Yayi Prabu Darmaji. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekit cakno anggen jeng andika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Indrawati kawula nopun Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngoroko Indrawati wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basa bukatura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa kanthi lega. Legawaning penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Indrawati tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggon lenggah Kresna kakangku. Werkudara iya. Kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ngono ing Datulya Praja ing Amarta dina samengko iki. Koko Prabu. Nadaning ing raying Madukara pun Janaka. Kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yayi Panengah. Kula pundi nggo jimat paripindayana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jeng andika lenggah Koko Prabu Indrawati. Yayi Arjuna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya kembar. Nek kula sedewa tur bekti kelawan pun Kakang ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana, Yayi nek kula sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Iye kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kasike cakno anggen jeng andika lenggah Koko Prabu. Iya iya kembar pinten tangsen. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki Yayi nek kula sedewa. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi wonten ing Datulya Praja ing Amarta dinten sak mangke menika sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadono anggen kula wantun namboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados kadang kula werda ing mestinipun Pandhawa kepareng sowan wonten negaring Indrawati krana satunggiling perkawis paripakso kula kepareng amboyongi dhateng tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Mila Koko Prabu, saderengipun ingkang raying Amarta ngaturaken menapa to menggah wigatosipun dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka. Mboten lega raos sing manah kula menawi dereng ngaturaken sepinten to kalepatanipun ingkang rayi kepareng paduka. Anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing rayi ing Amarta krana klintuning patrep anggen kula wantun amboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi kula nuwun sewu mbok menawi jagat menika sampun dados paseksen bilih ing Ngroko Indrawati menika dados pujangganing para Pandhawa ing Ngroko Indrawati menika dados suwing para kadang Pandhawa
mila sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati menawi wonten pepeteng ing tumanduk wonten negari Ngamarta, kula ingkang kedah saged madhangaken menawi wonten ruwet ingkang tumanduk wonten Projeng Ngamarta, kula ingkang kedah sagah angudari ruwet menika kala wau. Mila sampun ngantos walang ati ing salebeting penggalih mboten wonten kalepatan ingkang paduka tindakaken dhateng Raka Indrawati, malah bombong ingkang tanpa pepindhan. Dene sak mangke kula katimbalan sowan wonten negari Ngamarta, mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Indrawati kejawi enggal kula nyumurupi menapa ta sababipun. Dene paduka Yayi Prabu amiji sowanipun ing Raka Indrawati, Yayi, menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah wadyabala, monggo kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ing Raka Indraraka. Ing ana kono dia nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Lung-lung rambyang ninggang driya Wirwang Candra kata wengan sumo ing dias katu rita limut kapiatane proji kakawenging wang wiseso ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten miyos sing pangandika paduka adamel bombong tuwin marem miwah tentrem manahipun ingkang rayi Ngamarta ing mekaten Yayi tumuntun kababarna menapa ta wigatosipun dene paduka amiji dhateng sowanipun ing Raka Indrawati mugi andadosna ing kawiningan estunipun boten babakan perkawis kaprajan miwah negari Ngamarta tuwin kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa babar pisan mboten. Namung ngemuti bilih paduka Kanjeng Kaka Prabu menika dados pujangganing para Pandhawa. Mila awon menapa menawi perkawis menika kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Kaka Prabu. Inggih menika lampahan ingkang sampun kelampah. Etanganipun sampun ngancik sapta ari ingkang sampun kepengker. Wonten ing madyaning dinten Sukra Kasih ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Kaka Prabu kanthi ngalingkeng rayi nalika semanten mindran saking negari Ngamarta tumuli pepanggihan kelawan Kakang Semar Badranaya lumampah tebih purukipun saking negari Ngamarta ngantos singgo prapteng gisi ing samudra nalika semanten Kakang Nayanta nganti dhateng rayi Ngamarta nite baita lelayaran wonten ing segara anakan dumadahan boten kanthi kanyono-nyono wonten toya
beno ing nganyapu dhateng lampahing Palwa tepas jumplang punang Palwa. Ing ngrayi saged waluyane Remala Temah Jati wilujengaken dening pecahing Palwa. Ingga dumugi gisiking samudra nanging dumadakan Kakang Semar ical muspra tanpa lari. Bingung bilulungan manahipun ingkang rayi Ngamarta ngupaya dhateng icalipun Kakang Semar Badranaya. Nanging kados menapa ta kagiyat raosing manah kula. Koko Prabu, saking katebian Ki Lurah Semar katingalku mambang ing toya. Saya caket papanipun Ki Lurah Semar nyaketi dhateng papan lenggahipun ingkang rayi Ngamarta. Nanging kados menapa elokipun dene Kakang Semar Badranaya katingal mawa cahya manter saksada lanang dene asaling cahya menika kala wau mboten sanes kejawi namung saking wujuding Sang Hyang Candra ingkang pinangku dening Kakang Semar Badranaya. Koko Prabu, lelampahaning kemekaten menika kala wau tumrap kula namung sawijining pasumpenan ewadene elokipun. Nadyan wong salwangsul kula kipataken saking paningal, kula sisihaken saking batos. Mboten saged ical parandhire tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta. Tumuli sasampunipun kula tetarosan kan kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun mlebet kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara. Sedaya sami sarujuk bilih pasumpenan menika kala wau supados paduka ingkang anyara wedhekaken duwe nanggrejah werdining pasumpenan menika kala wau menapa Kaka Prabu, tuwin menapa gandheng cenengipun ingkang rayi kalian Kakang Semar Badranaya. Mugi keparengan paduka mbabarana ingkang sejati kula pitados jernyatanipun maduka Kanjeng Kaka Prabu menika panunggalanipun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten mantra-mantra lenggahing nata ing Dorawati nanging kados dene tumedhak ing Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum pepadhang tumrapipun ingkang rayipun Dharma Kusuma. Kaka Prabu Dorawati jagat wasesane ku Bathara Wayatra jagat nuwun sewu Yayi. Mboten nami kula menika badhe ngongasaken dhateng awak kula piyambak menika babar pisan mboten namung sedaya menika sampun prisa bilih kula menika pujangganipun para Pandhawa. Kula menika suwing para kadang Pandhawa. Mongko sareng kula timbang-timbang sareng kula petang sawanipun ing Raka Indrawati menika wonten negari Ngamarta jebul pinanggihipun namung kinen nyara wadhekaken babakan pasumpenan. Kula nuwun sewu. Menawi tumrap ing Raka Indrawati menika bab pasumpenan menika kula nuwun sewu. Menika saben jalma nglampahi saben titah ingkang tasih gumelar wonten ing jagat tasih kedunungan kulit daging menika tertentu nglampahi ingkang sinebut pasumpenan menika kala wau. Turta babakan pasumpenan menika nuwun sewu ngelmu ingkang ngentheng ngelmu ingkang ngandhap nanging sebab menapa perkawis menika dadak teka paduka ambayangi dhateng Raka Indrawati. Kresna kakangku, werku dara piye? Aja sok ngenthengke babakan ngelmu. Sing jeneng ilmu tumrap aku iki kabeh ana werdine, kabeh ana pigunane. Nadan mung sak derma wujuding ngelmu impen. Nanging tumrap aku akeh para sepuh, akeh para piyayi sing padha ngendikake lelakon ning menungsa ning jagat kadang kala sinasmitan wujuding pasumpenan. Mula aja sok gampang ngremehke lawan babagan impen. Kresna kakangku didhawuhi utawa disuwun rawuh mrene ing wigati merdekake babagan pasumpenan. Impen disandhang dening barep kakangku iki werdine apa? Aja malah mbok enthengake. Werkudara, nggih. Kewajibanipun kakang kuwi dadi suwing para kadang Pandhawa. Besok kuwi yen ta wis tumapak perang gedhe Bratayuda pun kakang kuwi bakal angemongi para Pandhawa. Ora kok uripe Natandra Wati iki mengkon glejah babagan impen. Lah kok epeh temen gedhoane. Ing atase aku ki Ratu Gung Binathara, mongko kabeh jagat wis padha ngerti yen to Natandra Wati iki titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Kraya-raya pun kakang sowan ana negara Ngamarta, lah kok ming disuwuni priksa babagan impen. Lah apa negara Ngamarta iki kurang wong ngerti babagan pasumpenan? Si Adi kuwi wis tau tate ketemu karo dewamu, ya kuwi Sang Ruci Bathara. Ngelmu ning Werkudara kuwi seprapat jagat wis tamat. Sapa to ingkang ngukuri marang ilmu ning Werkudara? Ora ana. Kawruh kasampurnan panunggal sastra cetha paripurna ing wangsit
Sastra Jendra pangruwating dhiya kabeh wis kinukup dening Dimas Werkudara. Lah kok ming babakan nimpen kok dadak mboyong kelawan sowaning pun ngakang kuwi apa ora jeneng? Mirang-mirang keto yayi. Apa Pandhawa kuwi ora ngerti babakan werdining pasumpenan? Semono uga Janaka, saiki aku tak takon, Arjuna kuwi ya kurang apa coba? Janaka tau tate dadi pendhita. Janaka tau tate dadi suwijining resi. Mongko ya limpat teng kawruh, limpat teng ilmu. Nanging sebab apa ming babakan impen wae lah kedadak mboyongi kelawan pun Kakang. Ora usah dadak kakean gelem sing tanpa guna, saiki ngene wae. Kowe ora usah dadak ngorek-orek karo alaning wong liya. Kowe ora usah dadak ngonceki karo githoke wong liya. Mung kari kowe gelem merdekake apa ora? Yen pancen kowe gelem merdekake gage werdine apa? Ning yen kowe ora gelem merdekake ndak sebut ora kok ora gelem nanging pancene kowe ora ngerti babakan pasumenan. Kowe ora ngerti werdine impen. Lho, pun Kakang ngerti, nek ngerti rasa kakehan gunung. Gage ngendika werdine apa? Sambung rapete apa karo Punta Kakangku? Sambung rapete apa karo Negara Ngamarta? Jagat paisane ku Bathara. Ya. Werkudara. Nggih. Mara midhangetno sabdaning pun Kakang. Kaya ngapa tak ngrungokke pangandikaning Kresna Kakangku? Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh Kakang Prabu. Pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau wancinipun ing dinten Sukra Kasih. Mestinipun wonten wanci, Kakang Prabu, pasumpenan kula manjing wanci ing Ndara Dasih utawi Puspa Tajem. Tegesipun impen ingkang badhe kababar dados kasunyatan. Menawi telo mekaten pasumpenan paduka menika sak mangke wonten gandheng cirengipun karo negari Ngamarta sabab paduka Yai Prabu menika makutaning bangsa Ngamarta. Paduka menika ingkang mangreh negari Ngamarta. Mila wonten madaning pasumpenan menawi paduka nyumpena babakan paduka Yai Prabu piyambak menika ateges badhe wonten sasmita ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta. Wondene babakan Kakang Semar menika mangke ugi wonten gandheng cenengipun kan kawontenan negari Ngamarta. Kawontenan projek Ngamarta Yai. Mila ingkang saking menika saking pangintenipun ing Raka Indrawati kawontenan Ngamarta menika mangke mboten badhe pisah kalian kawontenanipun Kakang Semar duka. Menapa ing badhe lumampah lan menapa ing badhe tumindak kula mboten dereng saged. Matur mergi tasih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat Yayi Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin awang sesongko. Om Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Om Kurdakura rek kiri kiri. Pronanggono magawya glarira wangwang. Om Om nalika semanten legek ing driya nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma dupi midhangan sabdanipun ing Raka Indrawati tuhu Nalindra ingkang wicaksana wasis. Dadosaken kagiyat jroning driya nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanut ujaran ganten wardu jarwa kencong nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing mriku seban blo namu apa to kang dadi darunane. Ora numatan wong ora gajah medha saka wandilan. Kejawi namung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra ing Karang Kadempel atmajaning kula Semar Badranaya. Atmajaning kula ora Semar Badranaya ingkang wragil kula ora Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan karya cingak kang samya mumet. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sawanipun Bagong. Atmajanipun kula ora Semar Badranaya. Jagat wayahe niku Bathara Wayahe jagat. Mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun Yayi. Tumuntun ngatimbal ana menapa pigatosipun Bagong dening sowan wonten garing Ngamarta. Kakang Prabu kasekecakna ingkang
prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawono pun Nyai sampun mboten kirang sekeca. Ana kawan Bagong padha kanirarja sapramtanira pono kawan Bagong. Nun amet pasang Kalimantan be. Tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Raharjo sak lakumu nering sambikala tebih saking rubeda. Sesuk meneh nek sowan Nalindra kuwi aja mung nganggo katok-tok Bagong. Sing nganggo tata krama, sing nganggo sopan santun. Niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandek lapangan nggunggahke panggung. Mengkono Bagong. Nggih, wonten acara merti dusun. Kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok gemburi kelirok geger. Jebul nek mboten nonton kula wis ora rampung. Iya, Bagong. Nggih. Ngono to Bagong. Kasinggihan mongko gremes aku kula terus klambi kula uculi kula pepe teng mriku. Lah kok ora tok gawa pengkone ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Ming arep gorek sing anyar. Mekaten sinuwun. Prayoga nonggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Ana kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Oh, nggih. Pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya, ya Bagong. Pangestuku tampan ana apa kawan? Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosaning ira. Iya. Lho. Ora sang nganggo ira. Oh nggih, anggere kebablasen kok. Dadosaken kasantosaning lair batos. Iya, Bagong prayogakno ya apa kawan? Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Ana kawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Ndara werku, Dara. Iya. Menujeng den bekti kula konjo. Yo prayogakno. Nene nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase pono kawaning Pandhawa munggah minganggo kathok. Nek gandeng kowe pono kawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo Para Nayaka punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nene nggih. Ada wedi kali kula, kula niku abdi kinasih. Yo prayogakno. Nene nggih. Bagong Raharjo sapraptamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula kanjeng nggih, Den. Iya, ya tak tampa pono kawan. Bagong padha raja sapraptamu. Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng Ndara kembar bekti kula kanjeng. Iya, Bagong pangestuku tampan ana. Iya, Bagong pangestuku tampan ana. Nuning nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Atobat iki ora Bagong wilujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, dan saya lemu weh. Inggih. Dos pundi kabaripun? Apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang randang pangan. Inggih. Adimu ora mbagekke aku. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu selamat aku. Dicilekke awake ndak kena loro jantung kowe. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajine engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus, ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus panjenengan yang ngono kuwi sing jeneng wanita yo jarwa dosoke wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo piyai kakung mergo wong lanang iki nek do ngarani Gusti Allah katon ngono ae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Nggih. Ngono? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Nggih. Aja sok protes.
Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Ponokawan Bagong, wonten dawuh sinuhun. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Apuren to, hambok bile wonten lepat kula anggen kula munjatung sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo ponokawan. Matur sembah nuwun. Enging sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka 5 kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng nggih kula trinampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka loro kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyen nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon, lulus kula sowan. Jane ana ngopo to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ha ukurane wis semene kok rumana. Ha. Kula matur kare Bapak, jane Bapak iki ana ngopo to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae? Ngene ya Pak, tak kandhani. Nek Bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku ijek cilik, Gareng ijek cilik, Petro ijek cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendong. Oke, bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku oke. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep apa bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayuhane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek duwe pinginan apa-apa sing tak jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayuhan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Ya wis. Sekawet bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa mak tempiling. Lah iki jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok, Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlingse. Petro kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak. Kula terus dingklu. Iya Bagong. Aku kuwi jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku kuwi ra urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Babi sister. Apa? Babi sister. Werkudara genahno kuwi, Ga. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momong lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu.
Bapaknya tukang ngomong, bapaknya itu naik gelem dadi dewa teng ngayangane wis mukti ngawi bawa Nyokrowanti Mbah Udendha. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa, uripe pancen dinggo ngomong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak ngomong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undaan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah ngomong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, sak apik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-ala ning menungsa nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngaten? Iya, Bang. Nggih. Mula bapak niku wis biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra Satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop, kuwi lho, sapa jenenge? Mung suwe dasa mung kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngeteki karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang. Bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki biyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta kuwi negara sing gemah ripalo jinawi. Negara Ngamarta kuwi dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayam ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo biyen ya, Gong? Bapak ngendika ngenten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ping perkara sithik kuwi padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk, aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong iki aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-magrong dumati saka jamrut ermuti karo gergene jamrut cemeti karo hergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit gemah ripah ayem tentrem manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae, Bagong? Siji. Tumbak. Wah apa ya lali aku. Larang. Tumbak baru klindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku iki wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak korowelang. Nah, tumbak tempe karo. Korowelang korowelang. Tumbak korowelang. Payung motha tunggul naga kalih sijine pustaka jamret putri ya ora notha. Wah, diagelan celmongan ning kraton. Orang ora apal jamur jamus kok jamrut. Heeh. Jamus kalimasada. Mula sowan kulasanipun Sun Prabu Puntadewa menika ing sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3
tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat kelima sada niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon boten sah diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong nggih. Urkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen barep kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka telu negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak Karawelang, pustaka jamus jimat lima sada paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur teman gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang Rai semanten ugi Kaka Prabu, mboten nampa kula arep-arep pisan. Nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula matuk miwan sarujuk Kaka Prabu. Semanten ugi kula Prabu. Menapa ing dados gegayuhanipun Kakang Semar menika sae, monggo paduka parang maringaken pusaka tiga menika kala wau. Nggih, monggo Kaka Prabu paduka parang maringaken pusaka tiga menika kala wau Kaka Prabu. Bagong, wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk panakawan. Ah, wah, jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngenten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan keparang dinten iki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sak mangke mugi badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun yayi wonten dawuh mangke riyin kula badhe rembakan kan Bagong nalindra mbek marwasing sang mangyat kurdha kata kaping hirika sang pinarwasa Bung Yayi Kaka Prabu wonten timbalan mestinipun menawi badhe paduka tindakan menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngias kan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta tiga cacahipun. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kula nuwun mapunten. Nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa ngejawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka tiga cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhah ancas gegayuhan sanes. Kados to upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka tiga menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero isa dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Lekatiku bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean treble Bagong
aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto. Mangeriyen. Kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong-wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh ta. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat. Derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuhane bapak urip ana ngalam padhang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar meneng. Wah. Sari. Wong emosi iki mbuh karangan. Ana sing emosi ngene iki mbuh. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak iki nang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapakku nang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean, Kres. Lho. Kok malah kula ngajar karo aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana warate. Sampean nglarake ati yo. Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pengalembono, mung netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku arep brebes milih mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngantari bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka telu. Ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesang. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titis sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakange Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong. Aja wani karo Koko Prabu Ndarawati. Saman menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wong ora omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gaweke kethokan kuku. Werku dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit kula diutus bapakne mergo mung kepengin penjangane bapak keturutan. Ha totan piye? Totan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan nek kepengin kedunungan derajat pangkat kepengin kedunungan bondok donya. Sampean rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Walah, oh, kok dadi kaya ngene kanane. Bagong. Nun. Mbok yo aja kaya ngono, Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabari le opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabar no, ye. Ora Bagong ning sabar. Ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa mereka harus nesu ini? Ora mungkin aku bisa sabar. Saya ingin ini sini pun. Nek omongan sampean kita kandak ke Semar piye kedadian ini. Ono tetembungan kriwian dari grojokan, geguyon dari tangisan. Gegeran gede-gede.
Nek Semar nesu wah, sinuwun Ndara Wati omong ngono to le. Heeh, Pak, wah, tak petokke. Sampeyan wani petokan karo Bapak, wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke Bapak, aku megur karo sampeyan selawe taun. Selawe taun yakin. Ora guyon. Nenek koso baline sampeyan nek pancen wani mangendika Bagong, ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ra masalah. Ora nggawa payung ra masalah, kula sing nggawa mantol. Ora nggawa pustaka jamus kelima sada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapakne. Bapakne kene diarani sing werna-werna. Bapakne kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ta ora? Yem, wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wontenipun namung akiyu. Lho. Ngemban goblok. Goblok goblok goblok. Aku akhiur. Hah, muni awe. Ya ngono apa piye? Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula lapor kare bapak sinuwun. Batur jagat pangestu ngoro. Waduh yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kalian Kakang Semar Badranaya. Tan purika menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Koko Prabu kedah semeleh ing batos sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh. Melu aku ayo Bagong kae dioyak dak sembrono bocah. Saking pisuwanan iki ora Bagong binujung dening Nata Ndarawati. Nalika semanten dadi tintrim negari ing Ngamarta. Nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mubah, datan musik cumenthungen nyumur pikawontenanipun negari Ngamarta. Nadyan Warden Werkudara amung greng-greng bingung bingleng kenganglangan ing batos. Dadah sakuling mangke ana kalaning jagat gaweaning para dewa. Pusaka kateluning tumbak krawelang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada oncat saking magedhongan pusaka nututi rampahing kelurah Bagong. Sedewa, lumun maring adawu. Apa to sababe sira tumuli maju nggone rasowan Koko Prabu? Menapa Koko Prabu mboten ngawuningani lampahing ingkang edap-edap itu nang elok-eloki bab ingkang endi? Pun Kakang ora wuninga, yayi ora gil. Yen mampunten. Ku mbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sak pengeripun Bagong saking Datulya Negari Ngamarta anggenipun muja atur kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka tiga tumbak krawelang payung tunggul naga pustaka jamus yang jimat kelima sada mugi dadosna ing kawuningan sak pengeripun Bagong pusaka tetiga menika kala wawon cat saking pagedhongan pusaka monggo sareng kula tamataken jebul tindakipun pusaka tiga menika kados nututi dhateng lampahipun ponokawan Bagong Koko Prabu ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandhas dumugi ning batos anginipun kepengin bangun kayangan wonten Negari Ngamarta. Jagat wasisaning ubathara wayap turu jagat Werkudara. Nggih.
yen to pancen kaya mengkono apa ingin dadi ature Bagong mau pancen keporo nyoto nanging teko kaya mengkono kahananing Koko Prabu Ndarawati yen saka pitunganku wis jeneng ora luput. Ora luput sababe piye Yayi? Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa. Loro-lorone tumrap aku padha-padha tukang momong para Pandhawa. Mula yen ana kelak ana gegayuhane Semar. Mbok menawa Kresna duwe rasa meri, duwe rasa ora seneng kelawan gegayuhane Semar. Mergo dadi anti kaya ngapa padha karo ngendikaning Kresna. Yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah. Aku ya ngarani Kresna kuwi menungso lumrah, kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Mula ora aneh yen to atine Kresna kedunungan rasa meri karo Semar Badranaya. Mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora klakon boyong pusaka telu negara Ngamarta. Banjur saka penemuning Siadi, kanan kaya mengkene mau becike kepiye? Ora sadada wedi. Aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene mbarep kakangku lan kembar. Ayo, dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ing tumanduk ning Karang Kadempel. Mengko mundhak ana panyakra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya to yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang ngarsa kundur ngedaton sira Yayi Budhalna kang padha sibo. Yo ngestoke dawuh. Aja lali dawana marang anak-anakmu. Nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi panakawaning Pandhawa, kuwatir ing atiku Yayi. Yen to nganti Wadyabala Ndarawati sapirangan ingkang nderekake Koko Prabu Ndarawati bakal gendak sikara kelawan Bagong. Yo mengko aku tak dawuh karo Gatot Antarja lan Antasena. Yoyo Dimas aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanata asuh kundur ngedaton jlok saking dampar kenyoro kerapit gambaran Gading. Kadirangan sangganing Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Palororo ingin sami ngampil upacaraning keprabon. Kawit tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lan Katinon saking Mandrawa kaya katon ubayaning marga. Oh, Setyaki wonten timbalan. Kaget kowe tak timbali duri Koko Prabu paring dawuh menapa lan wonten kewajiban menapa ing badhe paduka paringaken dhateng rayi garba ruji dina samengko iki mau kedaton Ngamarta geger dipun sababaken sowane panakawan Bagong ing nalika semana diutus dening Kakang Semar Badranaya nggone kepengin bangun kayangan Setyaki wonten timbalan Cubriya rasaning atiku dene Kakang Semar kok pengen bangun kayangan mongko dadak nganggo syarat sono pusaka telu cacahe. Ya kuwi tumbak Korowelang payung tunggul naga lan pustaka James Lima Sada. Tumuli aku ngelingake kalian Nyai Prabu Darma Kusuma supaya aja nganti maringaken pusaka katelune marang Bagong. Lah kok dadi nesune Bagong? Malah sajake Bagong ngancam karo aku yen to apa kang tak ngendikake bakal diaturake marang Kakang Semar Badranaya. Ora kok jeneng aku kuwatir. Nanging aja nganti dumadi panca bakah antaraning panjenenganing sun kelawan Kakang Semar. Ingkang sisip sembire Tanwurna bakal kriwikan dadi grojogan kebar paduka. Bagong ngoyaken supaya aja nganti wadul kelawan Kakang Semar. Nanging yen Bagong tetep bakal wadul marang Kakang Nayantaka, Setyaki kowe tak paringi Purbawasesa. Dri ngestakaken dawuh. Pangkatipun ing rayi benjang menapa ora ketang sambawa bara cara lintang mangkata dina iki gage mangkata Setyaki mundhak selak adoh playune Bagong dri ngestakaken dawuh Koko Prabu.
swiyong ambrengeng katikarunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo ngong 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 lalu mangulati suryo mangrang sang waya ngong Romo Kiai ingang putra pun gaduh kocok cemadung dawu Romo Kiai ngemutra pun nontor jauh cemadung dawu ini ngopo pak kok ngawesan ganing poro anak-anak kabeh gadot wonton timbalan nontor jauh wonton timbalan onto seno iya pak dina iki we tak utus supaya goleki menyangan di dununge Bagong lho pono kawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta yo pancen mengkono diutus dening Semar Badranaya kene bakal bangun kayangan nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu dialiang-alingi sarta dialang-alangi karo wakmu Ndorowati nganti kewetu pengantikane wakmu Ndorowati sing ora ngepenake pikire Bagong iya wekasan Bagong nesu kabeh sing diketikake dening wakmu Ndorowati bakal diwadulake dening Semar Badranaya mula aku nampa timbalan ing barep kakangku aja nganti Bagong dipulosoro karo wong Ndorowati luwe-luwe pamanmu Setyaki ngembanget ngabekti karo bendarane ya kuwi wakmu Ndorowati ayo mono ayo mono Bagong aja nganti cilik loro gedhe ning apa-apa sing tumanduk marang pun kawan Bagong menawi dulu mengatakan nyun pamit tambeng pestu menawi dulu mengatakan nyun pamit tambeng pestu Romo Kiai dinten sak mangki kula bidal ngestu bodoh dawuh pengendali pun Romo Kiai Jodipati wah Anta Sena piye pak Bagong ayomono nek perkara ngayomi karo Bagong sarta Bagong arep dikeroyok karo wong Ndorowati bapak ora usah kuwatir ora usah kongkonan anakmu telu cacahe ning cukup Anta Sena sing saguh mbiyantu karo Bagong wah ngono ya terus bapak saiki arep tindak menyang endi wakmu Ngamarta nganti lawan aku budal ning Karang Kadempel wis bapak budal ning Karang Kadempel kakang Garukaca budal ning Karang Kadempel kakang Antarja budal ning Karang Kadempel Bagong aku sing bakal menehi pengayoman yen nganti Bagong cilik loro gedhene ngopo-opo kowe sing tak tepuke ora usah kuwatir Bagong karo aku luwih kepenak aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jigo pekewuh karo aku. Mergo aku skrina srawung karo Bagong. Ndak pasrahke karo kowe. Bapak tindako nganti karo Siwa Puntadewa lan Kakang Garukaca Kakang Antarja budhane Karang Kadempel mesake Kakene Semar. Wah, cap bagus Anta Sena ya. Aku tak mangkat Bagong openana. Tak openane ponakan Bagong aja kuwatir, Pak. Putra lamun kawekasan ya kawis sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong ong wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong ora pati nduga mana lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndorowati. Monggo adat sabene karo bapak iki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya Negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarakke ati. Semar di
kira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kembar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah, sinuwun, sinuwun. Kebangetan kowe le ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat terus biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapakku anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituntut ya menama 3 dina. Iya, ya wis nek ora tak kapokke kowe arep tuman wae ka Sinuhun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabener karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tunggonaga pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuhun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tanggep bapak ora wani karo Prabu Kresna. Setyaki tinunun kata niro irang temandang setyaniku garwaniro garwaniro ing oh Bagong buatan maling ini ndoro Setyaki iya enten apa Gus kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong. Pancen aku lagi rasa seneng karo kowe. Kowe ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe takoni aku. Nggih. Kowe wani karo Sinuhun Darawati? Mboten. Mboten saestu. Minun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dume panjenengane iki Nalendra terus suwi-wiyah karo wong isor, suwi-wiyah karo kawula, suwi-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuhun Kresna menika. Ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan, lha nuwun sewu, terus ora kajen mergo kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuhun Darawati. Wani kula ora karo Sinuhun Darawati. Ning wani karo pambegane sing ora bener. Pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuhun Darawati kuwi nuwun sewu, Ratu Wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap. Kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekake karo Sinuhun Darawati. Aku adine lanang, aku Sinopati Darawati. Sopo sing nama asmaning Sinuhun Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tangane Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok kleru-kleru. Aku wis tau omong karo apa. Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora. Kaya aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuhun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ora bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula omah. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok kon njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sinuhun Darawati. Ora. Tegese kowe wani karo Setyaki? Ora wani. Ya aja kae bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongan karo kowe bingung kok.
aku ora wani karo sampeyan nek kok njaluk ngapura aku mau. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Ndarawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem, ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Areng ajar Bagong. Yo dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Ndarawati, wajib kowe tak ajar. Lah nek kowe areng ajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake setiake aku tak melayu wae. Banter banget kok meso. Meso kerantapan kaya ngono. Meso dioyak karo senyaki diajar sak pol-pol. Sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku are lungae tanganku diambong karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicutuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku are ngejoni ngeneng pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumah aku anggere bolong kok mesti klebon. Wes. Iya ana ora mlayu. Ngrekoso iki. Setyaki nek wis ngamuk, awur-awuran. Ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godho wesi kuning. Pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadi ning kana negara. Mripat gedine semono kok ora weruh. Peteng e? Peteng dengkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gong. Nen. Lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Secaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Lah pancen asih dipateni kula mati ora apa-apa. Ring titip anakku limo mangopeni bojo kula aja lho ora kowe kok nangis sing apa nangis wae arep mati kok Gong Nun aku arep wong enom kaya ngene iki aku akeh petunge petung piye maksudnya aku tekan kene iki ora digongkon Siwa Ndarawati terus gongkon bapak padha wae Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas e ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta. Ora. Bapak iki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Weh. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak.
malah ora meng aku Kakang Garwaca, Kakang Ngontorjo. Aku ditimbali ru bapak. Heeh. Lho kok hooh. Nggih, nggih, nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajai lagi ketukulan watak Angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta yaun cagong. Belo. Ana ora sembrono lho, wak tapi jangkemmu kowe karo bendera kok wis ya. Lali aku. Nang ngendika ora sembrono. Tenang, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula bapak werku Dara dawuh karo aku, nek Bagong kae di Pulau Solo wong Ndarawati luwe-luwe makmu cilik Setyaki Antasena Bagong Ayomana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ayo. Guyu ngapusi wek. Ayo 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 ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki kowe tak ewangi, ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Iki jane namane omongane ora kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki ditutup pisan kowe moncrot sirahe kok kon maju meneh. Ha tenan modar. Nek mati tak uripke. Wah, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Kita peres metu banyune. Wih. Sepet, sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu, lambemu yo. Oh, lho mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso, carane aku tak manjing ning awakmu. Maju ning kene? Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Tunggu ndi? Oh, ah, dengar ya. Napa metu Riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Moh piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nen? Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh, nggih. Sane iki? Yo. Wis yo. Kuwi tak jingi kowe arep ngopo-ngopo iso kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa? Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjing awakmu. Nek iso aku manjing awakku dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Lah jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis gawe yo. Ing. Papang sinengkang. Walik sandang walikat. Godhek kok simbar jojo. Om. Gong. Uwes. Uwes. Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Edian. Biasane iki krasa ya ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul? Ora. Sedeng ya, sedeng. Enak tenan. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa? Tenan. Kowe pengen apa? Pengen mangan. Ongko.
Maksud iku iki pengen dadi wong apa iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Lo coba nggih? Yo. Iya. Ngopo kok ora sida? Mengko nek ora ambles aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kok yakin iso ambles bumi. Nek ngantur iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Muni atengson. Wes bumi. Nggih. Iso to? Saget e. Peteng banget. Lah iya. Jurun bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Woi, apa iki? Kutelo. Gede tenane. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk tadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ming gagang tok. Wegah aku, wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Go persiapan lebaran. Lebaran oleh durul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek nang njuran bumi melaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemahe kaya tembus. Weh lah. Sapa we? Kok ngguyu-ngguyu. Wah mayit to, asem. Kira nek cengengesan bol meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Wah. Wow. Iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan ro jejere. Jedol ah. Wah. Wah. Kelegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Surya Menata, Jaya Menata. Imbang yen padha-padha Setyaki aja ngleleng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Cebloke nang lemah dadi apa? Ini malang kerik ning arepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrih. Parat. Sumbarmu malah saja kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen ngono kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Tuh tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to, teman. Mati dening aku. Panggal tak ayunan. Opo? Apa wae nek tantangan-tantangan ya piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggal tak ayuni. Wah, wow, tak kira nek tak ayunan. Boso orang ngerti. Iki mergaring patimu. Tanda dari sekarang sinom bari jodoh. Sekarang jinggo. Sekarang jinggo. Aku kena tantangan-tantangan ra tau iso. Tanggo gatel siram. Opo? Tanggo gatel siram. Tanggo gateng. Mu gateng tak kira nek gatel lho. Wong edan pecah. Ayo ngejak apa tak turuti. Thank you.
Aja mlayu. Satrio diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karo aku kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploe mundur iki mau ketemu karo sapa ya, sapa ya ngarang sik sapa. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Meringi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sapa sing antuk Wahyu Kaprawiran iki aku digdaya kliwat tukur nang kowe, kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ah, lah sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong, Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Muni awe sarmane. Bagong aku jaluk ngapura. Bagong aku jaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku jaluk ngapura. Ora bakal tak wene pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot ya. Ora bakal tane ngapura kowe. Aje blokke ngentak nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerkane kate. Wah. Wow. Nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Sumene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya ngleleng saya suwi saya ngleleng saya sombong wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero kita AC. Dengkulmu mlocot. Ana weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tiaki Anggir Antasena ingkang nglap ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundur. Aku diutus Bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ini lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep terus kene nyekel Bagong. Menawi kulo terusaken, mung suwe dudu sapa-sapa? Aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudiar we. Padhake iki gentone. Kan jotos-jotosan mumpung ayo muni ya. Wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo Ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabari karo Siwa Ndorowati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndorowati iki tok pitung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke. Mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Ha, wis kana kundur. Menawi kula dipuntukani Sinuwun Ndorowati, malah golek dalan liyane dalan kene sing mbaku sampean kundur, ora sampe melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Sinuwun Ndorowati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki ndak suwun majelis iki kundur wae ning garbo ruji. Ngaten nggih, Kyai. Nggih, jalu pamit kula wangsul dening Mas.
satriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampungi sakaing masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tombak para welang, pustaka jamus miang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar, Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan burimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Orang nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani, arep pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepeleke. Kuwi ngucap sak winamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso welempoh selawase. Wah. Mbok ampun ngoten, Den. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong iki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyene ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu, nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis mrono. Aja kuwatir. Monggo Pandhawa bakale komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Go. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramanira kang mitrane ngasta ong gembrang-gembrang yen ngandika ong Arjuna wonten paring adab. Ora kok aku bakal ngembari marang kekuatane Kakang Semar kuwi babar pisan ora. Ning apa kira-kira kleru? Penemune Nata Ndarawati ning darbe penemu. Yen to kekarepane Kakang Semar kuwi mbok menawa niat ing ora prayoga, nggone nyuwun ngampil pusaka katelune. Niki. Mula Kang Sangka kuwi aja nganti kedadian sing ora prayoga sing tumanduk ning praja ing Amarta. Apa sira Yayi Dina samangka gelem tak kanthi? Saranipun kados pundi? Ngiri godha karan kekarepaning Kakang Semar. Yen nggone godha pun Kakang lawan Siadi lawan Kakang Semar iki mengko bisa kasembadan tegese pancen Semar duwe niat sing ala. Nanging yen to panggiri godhaning pun Kakang lawan Siadi iki mengko ora mempan sarta ora bisa tumanduk ana ing angganing Kakang Semar Badranaya. Tegese pancen niating Semar kuwi lahir batin menawi kersa paduka Kanjeng Prabu kados mekaten. Kula namung kantun nderek. Nahi menapa mboten kirang kekiyatan ing atasipun kula rampung kalian panjenengan teko badhe ngembari dhateng pangwaosipun Kakang Semar. Mula pun Kakang bakal nyuwun sabiyantuning dewaning panggodha pangrencana supaya iso nggodhong rencana kelawan gegayuhaning Kakang Semar. Sinten Koko Prabu? Mala ta enten ana sawetara Arjuna niki ngestakaken dawuh. Ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira. Oh, sigra mengku semedi Sang Nata ing Ndarawati. Nalika semanten mate kaji pameling, angatur rawuhipun
Arto Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Batu-batu, Pak. Lah kok teko kadi ngaren temen ning atase kowe kuwi Nata Ndarawati. Nggunakake aji pameling. Ngrawuhake kelawan Eyang Wing Dandang Mangure. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Kresna Ndak Tompo. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Batu-batu, Pak Janaka tak tompo. Ana apa, Ngger? Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun dinten sak mangke Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Pukulun. Kuwatos raos ing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati menawi niatipun Kakang Semar menika kala wau katabetan niat ingkang boten prayogi. Anggenipun kepengin mbangun kayangan, langkung-langkung tembungipun kemawon mbangun kayangan. Menapa boten ateges Kakang Semar menika badhe ngembari dhateng pangwaosipun para Jawata. Mlengking saking menika niatipun ingkang wayah ing Ndarawati menika namung badhe Giri godo Kakang Semar ngiripun kepengin bangun kayangan. Nanging sepinto to kekuatanipun ingkang wayah ing Nata Ndarawati. Ing ngatasipun kula namung badan sepoto kaliyan kadang kula Yayi Panengah. Tartentu mboten badhe kiyat ngiri godo dhateng kawontenanipun Karang Kadempel. Mila kula nyuwun sejata pitulung saking Paduka Hyang Adi Pukulun pamdya Benari Durga. Keparenga sak mangke paring pambiyantu dhateng Nata ing Ndarawati anggenipun ngiri godo dhateng para kawula sak Karang Kadempel Pukulun. Ing Katri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakara Kurdakara rek kagiri-kiri Batu-batu, Pak. Yen to pancen kaya mengkono Kresna pengen dadi panuwun kita ulun udaneni. Dina samengko ulun nempa kang ngetapake para wadya bala dandang mangore jim setan mriprayangan Yulili Banaspati klek-klek balung atandak. Kabeh berkasaan bakal tak budhalake marang Karang Kadempel sing wigati kudu nyusupi jiwaning kawula Karang Kadempel. Aja nganti kesempatan Semar nggone mbangun kayangan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Aku tak budhal wae dhisik ya Kresna. Iye, sembah kula ing ndharaken jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun. Saka pangeranipun Kakang yen to pun Kakang lawan Siadi mung wujud kaya ngene bakal gampang kawanguran. Bakal kagampang kadenangan lho iki. Lajeng kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja wujud Nata Ndarawati karo satru ing Madukara ayo padha salin wujud. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Gandeng wis sujud kaya ngene tak kira yen to kowe karo aku nyaketi Karang Kadempel ora ana ingkang bakal ngerti. Ih, Koko Prabu. Mula ora usah dadak ana rasa sangga runggi. Ayo budhal nang Karang Kadempel. Digiri godho Kakang Semar ngene bakal bangun kayangan. Weh, monggo kula dherekaken Kanjeng Koko Prabu aja adoh karo Kakang. Ah.
Ogah Dewi Sroyo Indriak Sosoro Maruto Pawono Bono Markono Samirono Lan Warayang Ibu Bedari Wonten Jawo Ibu Bedari Wonten Jawo Wadi apa lo dandang mangore? Iya, wonten dawuh. Iki ana kalodhangan kono bakal entuk pangan, Ngir. Waduh, lajeng wonten pundi pangan ing sampun dipun semediaken dhateng sanggane para berkasaan. Ndak jaluk kabeh wadi apa lo dandang mangore lumarap ana ing Karang Kedempel. Susu pono jiwaning kawula Karang Kedempel aja nganti padha nayugyani Semar nggone mbangun kayangan. Padha bentik-bentik no kanane dimen ora tentrem. Iya, ngestahaken dawuh. Menapa sedaya para berkasaan jim setan dipun parangaken bidal. Aja ning teng cicir kabeh kudu mangkat non ngestahaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadya kula mbincang menapa? Ora ketang sambung apa cara ing mangkat dina iki ulun bakal memanuki laku wis kadohan ya nggir. Oh iya, ngestahaken ae dong dawuh. Kanca budal. Kakang Noyong Toko Soaning para Pandhawa Nadyan ora jangkep sayekti apa ingkang wis kakang ngendikaake lumantar pono kawan Bagong Puntadewa sakadang jumurung kelawan kersaning Kakang Noyong Toko. Yo Semar, aku sampun uga nderekake barep kakangku ingkang luwih gati amung kepengin jumurung marang lekasing Semar Putranaya. Yo Kakang Semar, semono aku go mengkono jumbo klan ngendikaning Koko Prabu Darma Kusuma. Matur nuwun. Ya mung sing gedhe pangapuramu Kakang. Dene Puntadewa ora isa ngaturake pusaka katelune ingkang sira suwun. Ya kuwi tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Wah, ampun kuwatir. Pusaka telu niku wis melu kali Bagong lan pun diaturke kali kula. Niki pun kula pundi-pundi wonten ing Karang Kedempel. Panjenengan mboten sah kuwatir kecalan pusaka tetiga. Pranyata pusaka niku pancen gedhe dayane sabab tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus Kelima Sada menika dumados saking Nalindra. Ingkang duwe nguni Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mila mboten omomoka nek pusaka niku panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Niat sing kula aturke niku miturut petanganipun pusaka tetiga menika lair kandhasing batos. Mula mboten duwe ceceking raos sarta gadah niat sanesipun kejawi amung kepingin mbangun kayangan jumbo kan mroping sampun kula aturaken ndara. Nggih namung napa sing diaturke Bagong niki dadi pacoban tumraping Semar. Mugi-mugi sak mangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang badhe tumanduk wonten ing Karang Kedempel. Amargi ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para nimpuna sampun nyebataken nek kanugrahane cepak
Pacobane ya enggal bakal nekani, Ndara. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti banjur miturut Kakang Semar kepiye mang ngaso sawetara wonten ngarang kadempel mengkenak pun padang lajeng miwiti mbangun kayangan ing sing wigati sampean ampun kundur latri lenggah prayogi luwen wonten ngarang kadempel Ndara tentang wining samudra ing langit seko bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi lancur-lancur Pandhawa iya kek aku sing tekan karang kadempel Ndara Gatotkaca wilujeng iya iya Semar wilujeng Ndara Antarja wilujeng iya wo Semar slamet tekan aku enten apa nututi tindake kepunden Pandhawa ingkang sowan ning Karang Kadempel. Jare niati kakene Semar bakal mbangun kayangan ana negara ing Amarta. Kek para putra Pandhawa jumurung kersane kakene Semar. Mula aku sak kadang iki samapta ing gati sawijining diri njaga marang Karang Kadempel. Aja ngantun ing bakal ngagru-agru gegayuhaning kakekne Badranaya, kek. Guncang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrum nolo gareng Petruk Bagong ndaramu iki ladenono ya dole aku tak nemoni ndaramu Pandhawa mengko ndak dikira aku nglirwake marang kewajiban nggih Pak Sendika nggih Pak Sendika nggih Pak Sendika sing ati-ati nggonmu ngladeni ndaramu aja nganti gawe kogel kagelan penggalian ndak ora prayoga oh siap oh siap oh siap. Wis bapak mboten sak kuwatir mang nemoni pepundhen Pandhawa niki ndara-ndara kula nom-noman Pandhawa kula temonane Pak. Ya sing ati-ati nalika garing Petruk lan kowe Pak. Enak reng ben ya dadak diseseki padake ora kesel apa nabuh wah jane nyawang Ndara-ndara Pandhawa iki senan pupun putra Pandhawa iki nyenengke ya geng apik-apik apik-apik wae kok sandangane ya apik aku iki nek sandangane apik mesti apik ya truk tetep elek mbok muni bagus truk emoh kok nyatane kowe elek kuwi sandange nganggo apa-apa ya elek soalnya raimu kuwi sing ora elek raimu sing ra wangun iki tak operasi plastik po? Digabake. Dicuri ember. Curi ember ora. Sing mrayitna ngatos-atos lho Ndara, ngendikane bapak wau
ngendikanipun bapak kalian pepunden Pandhawa, nek kanugrahane cepak pacobane nggih enggal bakal tumomo. Mula wong entuk kanugrahan niku biasane nek iso ngipatake lawan pacoban sarta nglakoni pacoban. Monggo pacoban niku luwih abot tinimbang kanugrahan. Saya abot pacobane, saya gedhe kanugrahane, bener kandhamu rek. Mula wektu dina iki rasaku kok ora kepenak. Kanan karang ngadembel kok rasane kaya panas kaya ngene iki janjane ning gawa apa. Wah, kula dhewe ya ora ngerti. Nggak kenapa ya, Truk? Ambo ora ngerti ngapa ya, Gong. Aku dhewe ya ora dong. Mbok menawa ndur antarane luwih pono babakan perkara iki. Mbok menawa kaya padha dititip priksa. Aja nganti ana dom sumurupe banyu reng. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung kocap kacarito. Lampahing balaning Pandya Bathari Durga. Sangganing pun ora seksa jim setan priprayangan niru ilu Banaspati. Samyo ngang slupi sangganing pun roka ulo sak karangka dembel. Milo katingal geger karangka dembel. Datang kantun wonten satu giling yakso dandang mangoreng keng mapananganing sangontorjo. Milo si gerong alak sang Gatut Kaca Kakyat risangonto sinowau. Kaget kok ya. Lho, apa sing tak kuwatirake kababar dadi kasunyatan. Lho, la pripun? Kakang Antarja ora ngopo-ngopo kok dadi greng kaya buta. Malah Kakang Garuk Kaca dilarak kaya ngono kae. Wo, nek ora tak rampungi ndak malah salah kedaden. Ngaten-ngaten, Dora. Hati-hati lho, Truk. Darantasena ki wong waskita, Darantasena ki wong lantip panggraitane. Iki toke Karang Kadempel diserang, diserbu mungsuh yang tidak kelihatan. Heeh. Ketara Darantasena terus gereng kaya buta aku ya weruh reng, wah medeni tenan. Terus carane piye? Aja ngalamun, aja ngalamun. Wong ngalamun ki ibarate kaya dene kurungan sing kelangan manuk. Wo. Ngono dileboni manuk liya. Ayo. Apa ra cilaka? Iya ya, nah iya ya kaya Darantasena kae mau ngalamun klebon. Nah ya cilaka. Hati-hati, yae ning iki ngarep esuk ngene iki demit-demit do teng kliti. Oh. Do arep golek dalan go mulih. Hmm. Mula kudu ngati-ati. Nek ora ngati-ati ngrekoso kowe ora. Tenan. Nek nganti do anteng, nganti do ngalamun nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Ayo. Wah, tenan. Bagong Kang Slupan kae. Terus kakane didugang raine nganti glal. Gong. Gong, wah jan eling lek kowe iki apa ta, Le? Ayo Gatut Kaca sambat to kowe, Gamas. Kakang Mas kula ingkang rayi. Sampun gadahi sloga ing kados mekaten ora bakal lak kae macak tak pateni kowe, wis. Dodar kowe. Oh, ah, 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 ah,
Eling kaya adimu lanang kok malah tok perwoso, Dimas. Dimas, peteng paningalku ora weruh apa-apa. Nanging saiki pun Kakang wis eling purwa dusina, Yayi Uwalana pun Kakang. Wis eling Kang? Wis syukur, syukur Kang, Pak. Ngopo tro niki Bagong ngasil panen niki. Ngopo titik iki sing wis ngene. Kula omongane wis ora cetong. Pripun den iki? Wis kono, tambah ana dhewe. Jarene wong tuwa mbiyen demit ki wedine nek diusek-usek nganggo pelanangan. Biar. Nganggo ora gelem metu ditenono. Piye terus nyoto e. Hen. Ile gonku apa? Gah. Gonmu ya gonmu dhewe kok ora. Gonku usek-usek nomo. Ndur ngapur ora. Oh, kapok. Ah. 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 Kapok ora. Terus, wis sadar e. Oh, wis to. Wis. Wis kebacut kaya mbako. Kebacut kaya susur. Mempeng lek mung jejeli. Ha iya. Anda ora sadar kok. Ayo. Iblis ya ora. Walah kok karang kadempel disoba demit akeh banget kaya ngene iki akeh sing kawula sing ndo padu ndo gelut dhewe-dhewe kae gong. Matur bapak yo. Petro eneng apa? Karang kadempel geger, Pak. Ndoronto Sina Cubriya, karang kadempel kok sumuke ora jamak. Bareng ngono kok Ndorontorjo Kang Supan demit kawula karang kadempel akeh sing padha Kang Supan. Sak keluarga padha congkrah, kanca padha gelut dhewe-dhewe. Nyemanggake, Pak. Eh, lah pancen setan ratatanan. Durga ngumpul-umpulke wadya balane kon ngiri godha kekarepaku. Demit pirang-pirang, Pak. Wong arep nyingkirke demit iki gampang. Nyuwun daya kekuatan. Tak paringi aja kuwatir. Mantra iki apalno. Kowe nek ketemu demit, mantra iki unekno mengko demit kuwi kobong. Napa, Pak? Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi bulan balenono. Nek ming demit kobong awake. Oh nggih. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Yun pamit, Pak. Ya sing hati-hati. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Iya, Pak. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Siap. Yuwono teguh sik. Teguh sik, teguh. Teguh mbarep luweh. Mengandane kok nesu to, Pak? Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis, guys. Teguh Yuwono Slamet. Slamet ning gone teguh. Ben kae ora klera-kleru. Yo Gong yo. Yo, aku ora apal le. Ora apa-apa. Waton kendele ora apa-apa. Ah, udus. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mantrame bapak mandi. Ayo kene sapa ketok teguh yuwana slamet slamet saka kersaning. Waduh, iki medeni banget iki. Ora kuat aku nyawang. Teguh karo slamet. Waduh. Teguh Yuwono slamet, slamet dolan karo Yuwono. Hah? Lah. Aku ora apal.
Teguh Yuwono Slamet Slamet Sekolah Saning Gusti. Teguh Yuwono Slamet Slamet Sekolah Saning Gusti. Lek! Wah, ora apal iki rasa sok aeng-aeng. Ayo golekine yo asem. Piye mau Teguh Yuwono Slamet Slamet Sekolah Saning Gusti. Teguh Yuwono Slamet Slamet Sekolah Saning Gusti. Dabalke. Oke. Teguh Yuwono Slamet Slamet Sekolah Saning Gusti. Teguh Yuwono Slamet Slamet ngene Teguh. Ora yo kleru meneh. Ayo gong jajal kowe apa ora? Oke. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane kene. Teguh Yuwono. Asemi aku jane wis apal dadi kisru. Mergo dijejeli. Lemet kaya ngono. Teguh Yuwono Slamet ngaco kan ahhh iya gong sukses sukses apa cokot deh mangkel aku iso pas iro canggemku mandlu yuk ih weh ih weh mau kok seneng aneh ngeplai terus ora. Ayo, ayo, ayo. Teguh Yuwono Slamet Slamet Sekolah Kersane. Waduh. Gong, Demite nggawa godol. Sebabe? Aku dituthuk sirah. Udu godol, Truk. Apa? Kolor. Kolor kok dawa banget ora. Waduh, duh. Rosomen to iki. Teguh Yuwono Slamet Slamet saka kersan delu. Gah, Truk. Teguh Yuwono Slamet Slamet saka kersan. Kok gak pake reng, tak jejeknya yang tekuk mudar mati sakal aku nek orang melu nge wangi Petro, orang rampok-rampok udus wah kok ora dipateni gong ya jauh dipateni ini gue dolanan baik kaedan lah Teguh Yuwono Slamet Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet Slamet saka kersaning Gusti. Terus apa reng? Embuh terus ora iso. Ora cetha. Semrawut. Teguh Yuwono Slamet Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Namun cukup pesan yang gusti hei anjur langsung lebur bukaan ora bukaan ora langsung lebur salahnya ora ditutupi babar belas Teguh Yuwono Slamet Slamet cukup pesan yang gusti Teguh Yuwono Slamet Slamet gong Ogi caitan ora. Iki ora aku sing salah. Matine mengarep terus. Oh. Nibani aku terus diantaran abot tenan iki terus ora apa-apa. Ngopo ilate metu-metu kowe? Kurang cedhak e terus. Ilat kurang tekan, heis tak kono mudar. Kurang dawa ilat. Lumayan kita mbok ngelak. Jijik kita ngelak.
Kuncang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Ayo endi wong karang kadempel luwe-luwe sing aran Semar Badranaya bakal bangun kayangan ngembari pangwasaning para dewa. Oh, iki mateng go rupa bakal ngamuk punggung. Mak cilik ora usah wujud kaya ngono kuwi. Jane mak cilik iki sing digayuh apa? Coba aku tak nyuwun mriksa. Lah kok sampean arep tegel mentolo karo kakekne Semar? Monggo kakekne Semar iki ora tau pisah karo mak cilik Panengah. Kakekne Semar ora tau pisah karo mak cilik Janaka. Apa kaya ngono kuwi wae sing mak cilik karo kakekne Semar? Monggo kakekne Semar kuwi duwe niat kaya ngono kuwi bakal mbangun negara Ngamarta. Ngamarta iki kaguwari sapa? Mak cilik melu duweni negara Ngamarta. Niate kakek Semar sing lahir batin kaya ngono kok malah sampean kaya ngono kuwi apa ora ngisini-sini apa ora mirang-mirangke mak cilik? Anakku ngger anakku Antasena. Nadyan wong surgal srogol ndugal kewarisan. Nanging ngrawit atimu Tan Prabeda wong watu amu Kakang Mas Njodi Pati. Nyoto pinter wegik sarta wasis wis ora usah ngalem karo aku. Saiki mak cilik nglumpuk ana ing Karang Kadempel dinteni karo Siwa Ngamarta Rama Kyai Njodi Pati karo mak cilik saujajar Bumi Rotawu. Kono manunggal dadi siji men tentrem atine kakekne Semar. Sapa? Antasena kowe sapa jajal werko? Oh. Ayo di Semar arep ngembari panguasaning para dewa mbangun kayangan aku ingkang ora nrimake. Mungsumu dudu kangen Semar aku gagrak limpahmu. Toto Pandhawa Toto Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Semar Badranaya. Nggih. Lho. Kowe basa karo aku. Wah, dosa napa sing ajeng kula sandhak? Nek kula mboten basa arep sampeyan. Dian wujud sampeyan iku yaksa laire ning sing kula sawang batin. Sing kula sawang batin. Eh, sinuwun. Cobi nek sampean pampen pancen sampeyan iku wujuding yaksa ingkang lantip panggraitane. Nek pancen sampeyan iku pancen pinter, sampeyan iku pancen awas paningale mang presani atine Semar sing duwe niat liyane mbangun kayangan kula kepengin kedunungan derajat pangkat kula kepengin kedunungan bondo donya. Mang dumuk teng pundi niat kula? Kira kula mboten wonten, pangira kula mboten ajeng kelepetan dhateng tumindak sing mboten sae. Kula pitados niat kula kaya ngeten iki mboten ajeng ngendhih. Dateng asmanipun Nata Ndarawati ing sampun kaluka kajana pira minangka dados pujangganing Pandhawa minangka dados swing para Pandhawa. Kula mbangun iki mung kanggo kamuktening para Pandhawa. Nek Semar niku wong momong ya mung tetep dadi wong momong, ora duwe niat kepengin gayuh derajat pangkat sing dhuwur mboten. Mboten kepengin ngembari pujangganing Ngamarta mboten. Lenggah enten papanipun piyambak-piyambak ning sing baku matsinamatan aja duwe rasa cubriya sing ngala kalih kula.
sampeyan pakartinipun ngados mekaten menika menapa badhe uncap Sang Hyang Wisnu saking angganipun Nata Ndarawati? Menapa Wisnu badhe kecalan kawicaksanan, Ndara? Wah. Sane ngubot ora wayah pro jaget Kakang Lyantaka. Aku nyuwun mangapura Kakang dening nganti kaya mengkene lelakon iki kudu ndak sandhak. Jebul bener. Ngendikaning para sepuh padha nyebutake wong kang ora kuat neper mubal babaling kanepson wekasan bakalan duweni rasa cubriya marang sak pepadane. Kuwi kabeh mau tuwa. Saka rasa ora seneng sarta saka rasa kang ora prayoga ing kentukul ana ing jroning ati ing wekasan ora iso dipeper. Nggih, pun mboten sah diundhamana. Sing jeneng wong urip ing alam padang menika mesti katabetan rasa ala, kapatadhepan niat ala. Nggih, ming gumantung titah menika kala wau saged angendhaleni menapa mboten. Nek ora iso ngendhaleni, nggih sampun bakal kesuluh dateng dalan ingkang mboten prayoga, bakal kesuluh dateng margi ingkang mboten trep. Iyo. Awe. Ngempal kain punden Pandhawa wonten Karang Kadempel, Kakang Semar Lilamu. Nggih, mboten napa-napa, Ndara. Permoni arep ngopo? Permen moni arep ngopo? Batu-batu, Pak. Kula badhe nyuwun mboten kitang setunggal kawula Karang Kadempel dados panganipun baju barat. Wis. Ngawur. Sing dadi panganmu kuwi ora kok wong apik-apik sing mapan ning Karang Kadempel. Kawula sing ora ngerti kentang ki pun ning lakon pojok plereting kahanan aja mbok ganggu gawe mengko ndak aku nesu. Nek aku nesu kowe mesti bingung uripmu ning dandang mangure. Inggih. Aja ganggu gawe pedusunan kene. Aja ganggu gawe rong pedusunan iki sing wis padha rukun aja mbok gawe congkrah. Aku weruh kowe kemliwer ning pedusunan kene arep gawe kisruh. Walah, kowe sak balamu tak kumbala geni kobong kabeh. Nyuwun pamit Kakang. Jaluk ketih setetes daging setampel. Ora kudoro wong dandang mangure. Ora bakal kuat sarta ora bakal tedas yen to kowe nyokot marang daging ing satriya Ngawarta. Blerek kuku Pancanaka mbuh dadi aduh. Somadange jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marbak bangsa merat neng sorating surya mega lan gunung-gunung. Thank you.
Syukur Ndara. Sedaya pun ketinggal padhang. Yo Semar nggih. Pandhawa pun mlempak teng Arang Kadempel, kula ajeng miwiti nggene mbangun kayangan mujudaken praja Ngamarta. Inggih mbanipun kadidene gesang wonten ing Kayuwangan kebak katentreman kabagyan lan karukunan tebih saking regejegan tebih saking tumindak cecengilan. Yo Semar. Sapurnaning cariyos menika menika ing dados panjongkonipun para punden kula sami lenggah wonten ing Karangasem 9A. Sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Yo. Niring sambikala ayem ayom rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun ngantiwit enjang menika ngantos sak dumuginipun benjang. Yo Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang rat sobrasut kapilah darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih ndara.